Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'd. Kaula nuwun konjo sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan, nyuwun diagung samudra pangaksama kaula kumawantun mikas pangandika. Nyigek anggen kau panjenengan sedaya nembe saweg sakeca wawan sabda injih awit kepareng kaula badhe hamiwiti menggah adicara boyong manten wonten kadangan enjang menika wonten pitalembatanipun Bapak Waloyo Ibu Pujiati. Mugi-mugi sedayanipun saged lumah kanthi gangsar mboten wonten sambi kala punapa. Pramila saking menika kunjuk kadang-kadang saking Alifa Musik. Mugi wonten keparengipun hangaturaken ungguling gending Santi Mulya. Hangiringi anggenipun panata adicara angaturaken lampah-lampahing tata adicara pawiwahan prasaja injang menika. Wekdal katuraken kunjuk kadang-kadang saking Alifa Musik, mugi katuraken lelangan Santi Mulya. Nuwun. Kaula nuwun amit pasang palingan tabu ila dira mugi sinebat nang lebih terbenang kulak sari dumawang tawang-tawang mugi linepatna saking siku dendaring Gusti tansah kapanggihna ing suka miwah basuki. Kaula nuwun kunjuk sagunging para sesepuh bini sepuh dalasan aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyan kautaman ingkang sampun pono ing pawas miwah lebeng pitutur ingkang satu pantes binindi para pangembating projo miwah satriyaning nagari minangka pandam miwah pandoming para kaledasih ingkang satu pantes sinuba ing pakurmatan para alim dalasan para ulama para kiai santriwan dalasan santriwati ingkang rinten dalutan sasumani kitab Suci Wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satu pantes pinundi para rawuh para lenggah kakung miwah putri ingkang satu pantes kinurmatan
Langkung-langkung konco panjenenganipun Bapak Muhammad Basuki Telasan Ibu Daimah miyos saking Laladan Jatisari RT Sekawan RW 6 Kalurahan Jatikuwung jangkep para pangombyong mirah pandhar ing Serat Mojo temanten saribut ingkang satu pantes kehormatan sewu-sewu nyadong duka ingkang sakalangkung awit kala kumawantun migas pangandika nyegek anggen panjenengan sedaya ingkang sahuk sekecowon sabdo injak awrat nuhun dawuh miwah panyuwun kadang kala sepuh panjenenganipun Bapak Waloyo Ibu Pujiati ingkang sampun hamiji dhumateng kawula kasuwun maosaken menggah urut reroncaning tata upacara pawiwahan boyong manten Adi Mas Wahyu Adi Saputra ingkang sampun sembodohan jatuh krami pun Roro Ayu Siti Maimunah Atmojo putih saking panjenenganipun Bapak Muhammad Basuki Telasan Ibu Dalimah saking Laladan Jatisari Jatikuwung Gondang Rejo Karanganyar pramila saking menika wekdal sampun tungkap siang kepareng badhe kawula aturaken menggah lampahipun Toto Adicara pangunduhing Sri Atmojo temanten saribut wonten kondangan enjang menika Hanar buku ajar payuhan naninjih adicara pambuka ingkang kalajengaken Toto Adicara pasrah liwah panampining Sri Atmojo temanten saribut paripurna adicara pasrah liwah panampining temanten saribut ing samangke badhe kalajengaken adicara atur pambeki yuwana saking panjenenganipun Bapak Waloyo Telasan Ibu Pujiati konco para lenggah kakung liwah putri minangka pratandha cetha bilih paripurnaning pawiwahan ing mbok bilih ing samangke Sri Atmojo temanten saribut kabedha miwah kajumengaken wonten sangajengipun kori pawiwahan pramila saking menika konco para lenggah miwah para rawuh kakung liwah putri mugi wonten keparingipun pinarangan gahan kanthi mardu mardikaning penggalih nuwun